wong kuwi nek isih enom butuh-butuhe donya, hobi-hobine donya, seneng-senenge donya, doyan-doyane donya, rakus-rakusnya urusan dunia. Tapi kalau udah tua, 60 tahun ke atas, wis mulai nyanyi-nyanyi, wis mulai ora butuh. Ayo dikasih contoh ya, donya. Contoh pertama pakaian. Pakaian niku donya. Kalau masih di bawah 40 tahun, wah brai-brai ini hobi-hobi ini pakaian, seneng-senenge pakaian. Apa maneh wong wedok? Ana model anyar tuku, ana tren terbaru tuku. Kayak wong wedok senengane seragam, dulu-dulu lah seragam. Pengajian seragam, yasinan, solawatan, manakipan, mujahadan, zikiran, jalan-jalan, rasan-rasan. Klambi, ora mikir sing lanang lek kerja nganti gegere puklek. Duit tukak-tukoke klambi wae. Sing lanang lek kerja kaya delok awake nganti meling-meling, kaya plastik resek nek lengo kletik ngono. Lha budal mulai pitik urung nelek. Sampai mulih srengenge wis ora ketok. Bareng entuk duit dientek-entekke karo wong wedok. Wong lanang ora mikir klambi. Mbok pitung bodho ya wis panggah klambi kuwi wae. Bathik ijo ndum-nduman kok nggone NU kuwi. Ora ganti-ganti kok. Wong lanang wis ngono kuwi. Adus iki lho sering ora sabunan. Angger awake digebyur teles ya wis. Ngarep lunga nganggo klambi karo mlayu kok wong lanang. Lha nek wong wedok masya Allah. Lagi mau arep tekan ning kene lho ora cukup sak jam waktune. Sore wis persiapan adus resi luluran, lek kosokan nganggo grendo. Bar grendro sik diamplas. Sik pake mangir, pake lotion. Masya Allah. Apa maneh area wajah, wih, ana krim pagi, krim siang, krim bedhug, krim asar, krim magrib, krim malam, krim subuh. Isik nganggo foundation, eyeshadow blush on, mah lambe dicet, alis diaspal, pipi kiwa tengen pasangi lampu, untu lo dipageri, jadi wajah kaya perumahan, nganggo klambi sing paling apik, kuwi menceng sithik wae mok, nganggo jilbab iku kudu pas, wis rampung lek jilbaban sik ngoco. Parfum harus tampil secantik mungkin, kan mau jumpa sama idola. Ada ngaku aja orangnya sekarang pakai jilbab warna pink, makanya dari tadi itu merhatiin terus ke aku. Mangkane lepas melaku bareng karo bojone ya kontras. Gak kontras piye wong mama keren papa ora kopen. Mama mondis, papa jemburis. Mama mulus, papa kayak wedus. Mama glowing, papa kayak terenggiling. Ya mama meling-meling pipinya, papa